Lho rek, tarifno omah akeh free-ne rek yo. Free-ne opo ae engko sampean simaken videone sampe mari. Iki unite ready rek yo. Lokasine ndek perbatasan kota Surabaya Barat. Tepatnya ndek Beji PDAM. Unite iki ready siap pindahan rek yo. Free-ne akeh engko free-ne tak sebutno kari-kari rek yo. Ukurane 6 kali 10,6 rek yo. Lah wis iki salah satu nih free nih oleh pagar loster ngene iki ya permanen wis PN. Lah engko nang kene pagar wesine ya free iku PN free pagar mari yo tak sebutno. Lah karpote gede rek ya sembarang mobil isok mlebu ya tenang ae. Lah iki fase tampak depane wis kaya ngene rek yo. Batu alam perpaduan baru alam karo cendelo. Lah nang kene wis ana lampu hias loro ngene iki rek yo. Lah terus nang kene iki ana kran mek sampean pengen nyuci mobil sampean. Lah terus nang kene iki kena gawe parkiran sepeda rek ya utawa apa wis sampean aturun dhewe. Lah iki oleh free sisan rek. Sanyo free teko aku yo wis loro free ne. Lah iku ana area ruang tamu outdoor rek yo. Ruang tamu outdoor enak cara ngono. Lek sampean duwe tamu wis gak usah digawa mlebu nang jero rek ya. Untuk limit fitnah ngono. Dadi deken nang kene ae lek sampean duwe tamu ben kekayaanmu gak diintip tanggane yo. Wis ngono ae. Lah terus nang kene iki wis ana pilar kene ge berpelukan. Ya wis. Lah terus kusene rek yo almini wis anti rayap. Nah pintune mbois kayu ana kocoe ngene iki. Lah iki ruang keluarga rek yo. Kuwede rek yo, kene ge asinan wong sak RT, rong kampung yo sik emot lah. Plafone dhuwur rek yo. Wis drop ceiling ana lampu hias telu gandul-gandul ngene iku rek yo. Lah nang kono ana kaca kuwede. Dadi omah iki pencahayaane apik. Aku saiki gak nguripi lampu rek, tenang ae. Lah kamare ana loro. Lah iki saiki nang kene. Iki kamar pertama rek yo, kene gawe ambekan sahdu. Ngono iku rek. Lah aja lali rek tapi ditukono gorden yo. Terus saiki ndek kene rek ya. Kene iki ana dapur, wis ngel ngene iki super gede, kene nggone krane, kene gawe magicom, kene nggone kompore rek ya. Lah terus saiki ndek kene kamar keduae. Kamar keduae ya padha gede rek ya, kene gambekan sahdu yoan tenang ae. Ya, ana cendeloe wisan tenang. Oh iya iki ana free sisan rek ya. Iki engko free kitchen set nang kene iki rek yo free yoan teko aku lho akeh free ne rek. Lah terus nang kene iki ana area umba-umba nang kene tak kei kran kene tak kei pembuangan rek yo soalnya nduk-ndukur iku fiber. Lah iki kamar mandine sing kene ge adus wong 23 rek yo. Ada sabun ready sing hobine nyabun langsung digas senengane arek-arek enom sing hobine nyabun digas rek yo. Oh wis saiki tak terangno regane rek yo. Omah iki ukurane 6 kali 10,6 regane 300 juta nego ndek lokasi. Free-ne free pagar, free kanopi, free sanyo, free kitchen set. Ya, wis ngono ae rek ya. Info lebih lanjut pengen tanya atau mau pengen survei lokasi, pengen opo ae wis langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.